Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Ini ceritanya aku nih SMP 1, bos. Nah, tuh lur, SMP 1, bos. Itu gurunya SMP 1, bos. Tempat basket. Di lapangan ini, bos, gue upacara mau enak bos. Ini, bos. Ini SMP 1. Nah, SMP 1, bos. Iki arep nganu, bos, iki. Wis ndelok-ndelok ning SMP 1, bos. Iki, bos. Di lapangan basket. Lapangan basket, bos. Lapangan basket. Ya, bos, SMP 1, bos. Lompatnya asik. Lapangan basket, bos. Itu gurunya SMP, bos. Cik nom-nom gurunya, yang sing tuwek. Cik nom-nom guru nih. Wis ngene iki nyantai bos SMP 1 biasa ini. Wis delok-delok kadang SMP 1, bos. Dan SMP-nya tingkat, bos. Tingkat lor SMP-nya iya juga tingkat, ada mangga. Oh, mau enak adem tempatnya. Ya rame kayak tawan royok madu, bos. SMP 1 gitu, bos. Oke, tempatnya bagus sekali SMP 1 ya. Tempatnya oke. Di sini kita boleh mau enak kan. Nembok kantine ning ndi iki? Karo kantine yau. Kantine kita pojokan ngene lho. Tempatnya luas. Asik, bos. Wit-witane oke. Iki, bos. Enak. Kolamnya yo banyak sekali. Wih, tukang kebun nih, bos. Nyemprot. Nyemprot, bos, tukang kebun, bos. Ini dipanggili guru-guru, bos. Ruangannya oke. Terus ini, bos. Iya. Mau enak enggak ya? Ini tukang kebun nih, bos. Tukang kebun, bos. Luas lang harap endi. Anjay, bos. Tingkat ini, bos. SMP 1 anjay. Beda karo SMP liyane lho. Mau enak malah glorotan kok. Piye to kan? Iki le glorotan kok. Yes, bos, kok dilanjut lagi lor ya. Nah, lor wis teko neh lor iki teko pembangunan, bos. Kariman. Terus persiapan kamar mandinya hampir jadi, bos. Pasang sapi tank. Duruk diragat. Enggak. Gak wedi wis kamar mandi.
di paralane. Paralane bos. Belum. Iki gak di ngono. Gak di semen. Ini semen bos ini bos. Anjar. Sor. Paralan. Bos. Yes, jadi. Sudah jadi bos. Agak panas. Belum menurut. Alhamdulillah sudah jadi kamar mandi. Taruh cek karo koret wong. Paling mudah brambang Paling bengi. Ya wis wis marung wulan nggo motor koret. Koret kula to. Bebas. Paling Lepas diutek dulu bos. Enak. Oh iki juga adon kok. Lah ya ada penak. Lima menak nggo klenteng kok. Ana klenteng nganggur kok. Tak timbo wis, timbo sitok wis. Enak iki. Bebas sapi dan bos. Bolong saiki. Oh, bolong saiki apa? Ini tindak ini kayak ngono benan. Ben som mudun. Soale kok wongot. Zaman itu anu. Pira to? Anu nek lho. Ya kok di betel ngono. Soale kan waduh. Ora rada anjor ngono. Wongot kanune kan wongot ning dhuwur. Lah ya kok di betel to. Ben mudun. Banyu sedak ning kolam. Karno sek. Iya to. Yen mancing ngenteni wong ngalih kok. Iya to. Iwak cilik e. Dingin tau papat lu Pak. Telu ae. Apa iwak apa to kolam iki? Lele karo tilang. Lele karo nila cilik e. Iki tak nak mene gedhi. Nek kono. Ujek mancing. Padahal lak belum dulu Iku dhisik. setrum. Oh, setrum ae. Bos, uduk luluh ini bos. Cara-cara menguduk luluh. Praktis ini iki lho. Peluk. Peluk. Paling praktis ngedek dulu praktis. Apa bos? Masang bisa. Lepas. Oh, panas ya kan terus. Ben sehat bos niki. Rasa tiga. Doh, bro. Ya terah kerja ning tantakan to. Nggak keringet tol. Jadi lah buka blok ya san. Lah nggak keringet. Enak. Oh, bos. Cara memasang WC. Lulu anjay. Itu kang bos.
Bluk. Wis nyantai jadi kurang to Lino. Gak kencengnya loh. Iku ya kencenge padha wike to. Lah ngono. Sudah ombo tok gak apa-apa to. Yes, Om. Bos. Tukang betel-betel. Tok. Oh alah, tonton. Malah cemplung petik iki. Cok lah tahu juga dong. Oh. Lecek gini lah. Ini nyemplung nih, sapi tank loh. Wis nek kono ta ditutup bentar to iki. Mati peran to ditutup. Dan Yo ora nek bolongane kok. pelan, Kodok ijo, Bos. pelan. Kodok ijo. Tapi kada cemplok seneng iki. Oh, kena cempluk wis sak kilo. Bos. Iki sak kilo, Bos. Stok ya. Hah? Oh, Wes, dibel to lek enek lho to. cilik ya. Iya to. Cekel to. Wah, balik nah to. Ndang-ndangan. Ngomong iki kodok gentasno barang. Ta pengung kok kodok yuk. Hah. Hah. Bos, dok, dok. Ini buat tukang betel-betel sampai tank ini gitu. Lu nggak bawa neng awak selengat enak dong. Pasang dulu bos. Wes ngono bos ya vlog pagi hari ini saya sudah. Jangan lupa di support di video, di like, di komen. Wes ini bos lagi menyuruh proyek video. Jangan lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.